Ratu. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in ala nabi. Assalatu wassalamu asrofil anbiya'i wal mursalin amma ba'd. Wonten pangarsanipun Opo sesepuh puniki panjenenganipun song-song agung Opo kepala desa Lempuyan tumrambah para prangkatipun wonten pangarsanipun para sesepuh ala aji sepuh Kami Putri wonten ing dusun Turan ingkang satuhu kinurmati wonten pangarsanipun Kakang Penawung Krido meniki kakang panitia dusun Tempuran desa Lempuyan Tandiroto ingkang saged kawula mulya wonten kesupen wonten pangarsanipun para kakang seniman seniwati Kakang Sutresno Budaya ingkang saged kawula tresnani sadangunipun kawula matur ingkang langkung semoga kawula dherekaken hangujaken raos syukur wonten ngarsanipun Napa Kawatama awit sedaya peparinganipun arupi pinanjar ing kawilujengan kesehatan saengga kita sedaya wonten ing titi wanci dalu menika wagem makempal wonten ing papan menika kanthi boten wonten rugi tunggal punapa kanthi sedaya peparinging Gusti kita ikraraken mawi masantah alhamdulillah rabbil alamin. Selawat nunggih salam kondo katur wonten ngarsanipun Baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah kita antu-antu sawaatipun bidanging yaumil qiyamah. Para kadang seniman seniwati wonten ing mriki ingkang sepindah kawula ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa upami wonten pangarsanipun para kadang Penawung Krido dusun Tempuran desa Lempuyan kecamatan Candiroto ingkang sampun kersa anibani kawula sarencang warga saking Krido Suramuda ingkang cumandha saking dusun Sewatu desa Campursari kecamatan ini balan ngarsanipun Kakang Penawung Krido ingkang supados angregengaken suasana wonten ing dalu punika ini samangke kawula badhe atur sagunsa panglipun wonten ngarsa panjenengan arupi beksan Waro Krido Suramuda wonten ing mriki kawula rumaos tasih sanget kirang anggenipun atur sedaya mobil samangke kirang peranan wonten panjenengan sedaya kersana panjenengan kanggo babaraken Saputra Manasaka awit sedaya menika kawula wonten ing tataraning Gagaden Pasinaon para kadang Sutresno Budaya iki menawi kawula matur ingkang langkung samangke adicara salajengipun tasih saking kawula ngaturaken sugeng amir saparipun sedaya kekirangan kiranging subasida nyuwun agunging Samudra kawula pungkasi grahi taufik walhidayah. Warahmatullahi wabarakatuh.